Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera bagi kita semua. Mas Harsono yang saya hormati selaku Ketua Cabang Persaudaraan Setiati Terate Kabupaten Nganjuk beserta jajarannya, Mas-mas tingkat 2 yang hadir yang saya hormati, Bapak Kapolsek dan Bapak Muspika yang lain yang hadir pada malam hari ini yang saya hormati. Tidak lupa kepada saudara-saudara saya Ketua Ranting yang ada di wilayah Kabupaten Nganjuk yang malam hari ini hadir yang saya hormati, bini sepuh, sesepuh, warga Persaudaraan Setiati Terate khususnya yang dari wilayah Ranting Kecamatan Pace yang saya hormati, dan tidak lupa yang kami muliakan kepada para niyogo
yang telah mengiringi adik-adik kami di dalam memperagakan pencak seni yang saya hormati, dan mohon maaf untuk Pak Dalangnya baru rawuh karena terjebak oleh kemacetan di jalan. Maklum, ini masih lebaran. Tadi diusahakan bisa cepat untuk nyampe, akhirnya banting setir lewat Mbumo dan lewat Sawahan. Alhamdulillah sekarang sudah nyampe dan ini sudah siap untuk dijemput oleh panitia agar hadir di tengah-tengah kita. Alhamdulillah. Jadi wayangane sido. Saudara-saudara dan Bapak Ibu yang kami hormati, patut saya berbangga, bersyukur pada malam hari ini kita dapat berkumpul atas rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa taala, sehingga saya mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam kunjuk ngarsa dalem junjungan kita Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang mana syafaatnya kita tunggu di hari akhir. Amin ya robbal alamin. Saudara-saudara yang berbahagia, pada malam hari ini saya mengucapkan terima kasih tidak lupa kepada panitia dan seluruh jajarannya yang telah menyelenggarakan temu kadang dan halal bihalal pada malam hari ini, sekaligus ini bertepatan dengan bulan Agustus, berarti menjelang peringatan HUT kemerdekaan Republik Indonesia. Panitia telah bersusah payah mempersiapkan diri, namun karena juga manusia mesti ada kekurangannya, wajar, ini sebagai pembelajaran. Dan tidak lupa kepada semua pihak yang telah membantu terselenggaranya acara pada malam hari ini. Saya selaku ketua ranting hanya bisa menyampaikan ucapan terima kasih. Dan di dalam suasana Idul Fitri, saya selaku pribadi dan keluarga maupun organisasi mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Semoga di hari yang suci ini, yang fitrah ini, kita semua selalu mendapat bimbingan, petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, persaudaraan setia hati Terate yang ada di Kecamatan Pace ini berdiri sejak Mei atau 20 Mei 1985, sehingga kalau dihitung usianya sudah 28 tahun. Dari perkembangan hari berganti, minggu berganti, bulan dan tahun, semakin bertambah anggotanya. Kami di sini hanya pelestari budaya asli bangsa Indonesia yang ikut melestarikan pencak silat khususnya. Karena pencak silat ada seninya, maka salah satu yang diangkat pada malam hari ini adalah pagelaran wayang kulit yang nanti insya Allah akan diperagakan oleh Ki Dalang Ki Tantut Sutanto dari Klaten dengan lakon Tumurune Wahyu Purbojati. Mudah-mudahan dengan pelaksanaan temu kadang dan halal bihalal ini menambah kerukunan dari saudara-saudara saya
warga persaudaraan Setiahati Terate yang ada di Kecamatan Pace khususnya dan di Indonesia pada umumnya. Kami tidak bisa menghitung satu persatu dari anggota kami karena banyak yang berpindah tempat, sehingga kalau dihitung-hitung itu melebihi dari 6.000 anggota. Dengan bertambahnya jumlah warga ini, Ranting Pace mempunyai gagasan setelah pagelaran wayang kulit dalam rangka temu kadang dan halal bihalal, kami berencana insya Allah sebentar lagi kami akan mempunyai tempat sendiri, yaitu membeli tanah untuk padepokan. Kami mohon doa restu Bapak, Ibu, dan saudara-saudara saya, walaupun nilainya tinggi, kalau digotong royong bareng, insya Allah tidak terlalu berat. Gagasan ini tercetus berkat doa restu dan pemikiran saudara-saudara kami. Insya Allah dengan doa restu dari saudara-saudara dan hadirin yang hadir pada malam hari ini, kami beserta jajaran pengurus ranting yang ikut melestarikan atau menjaga adiluhung budaya bangsa dengan sekuat tenaga dan kemampuan kami akan berusaha, kesetiaan kami kita curahkan kepada budaya bangsa yang pada prinsipnya yang kita anut adalah persaudaraan Setiahati Terate. Persaudaraan Setiahati Terate tidak punya musuh. Persaudaraan Setiahati Terate tidak memandang saudara-saudara dari perguruan lain adalah musuh. Itu adalah saudara, sama-sama melestarikan budaya asli dari bangsa Indonesia. Kalau ada yang menganggap bahwa persaudaraan Setiahati Terate adalah musuhnya, silahkan, kami tidak menganggap itu. Sekali lagi, dengan ketulusan kami, keikhlasan kami, dan keyakinan kami bahwa budaya bangsa Indonesia itu sangat adiluhung sekali. Karena pada prinsipnya budaya adalah benteng terakhir bangsa. Ini yang selalu diajarkan kepada saudara-saudara kami. Insya Allah apa yang telah kami laksanakan dengan penuh keyakinan ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan meridhoi. Amin. Saudara-saudara warga yang berbahagia, tidak etis kalau saya berpanjang lebar. Saya yakin perkembangan dari Ranting Pace tidak hanya gulawentah pada seni dan budayanya saja, namun ajarannya, prestasinya ini tetap juga dijaga. Karena Ranting Pace berprinsip siapa lagi yang mau melestarikan tinggalan nenek moyang kita kalau tidak diri kita sendiri. Berangkat dari itu, maka Ranting Pace telah siap untuk mengejar prestasi semampunya. Jadi ini mohon diketahui oleh saudara-saudara kami bahwa kegiatan atau program dari pengurus ranting tidak hanya pagelaran wayang. Pagelaran wayang hanya sarana untuk silaturahmi, untuk memupuk rasa persaudaraan, sehingga kalau silaturahminya lanjut berarti nambah panjang umur, nambah rezeki, sehingga bisa
jaya untuk selamanya. Maka dari itu saya yakin dengan sesanti selama matahari masih terbit dari timur, selama bumi masih dihuni manusia, selama itu pula persaudaraan setia hati terati tetap jaya, kekal dan abadi. Terima kasih dari saya, mohon maaf ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamuji mugio kasugengan rahmat dalah hidayah ing Allah tepo tansah kasandang kasariro tumrap para ibu, para bapak dalah para kadang ingkang satata ing palenggahan lan angrawuhi wontenipun menika majelis temu kadang dalah halal bihalal keluarga agung persaudaraan sejahtera ranting pace. Sagunging para rawuh makatun ugi tumrap Bapak Kapolsek Pace, para sepuh, para bini sepuh, para alim ingkang dahating pakurmatan. Sumangga salebeting swasana kebaing suka ing dalu punika kita tansah munajat syukur kunjuk ngarsa Allah Subhanahu wa taala awit punapa inggih krana kagunganipun ing dalu punika sampun paring berkah, ing dalu punika sampun paring takdir tumrap kita sami sehingga saged makempal wonten ing menika papan saperlu hanindakaken silaturahim temu kadang silaturahim halal bihalal. Salajengipun sholawat dalah salam mugio tansah cinurahaken dhumateng junjungan agung pimpinan agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sagunging para ibu, para bapak, kepareng kawula semula atur njangkepi menapa yang sampun kadhawuhaken dening adi kawula Paidi Esos ingkang anggadhahi kalenggahan Ketua Ranting Sejahtera Pace supados inggih saged paring pambombong dumateng adadi kawula para warga inggih atur sesuluh dumateng para ibu, para bapak ingkang rawuh wontenipun persaudaraan sejahtera sahingga menapa ingkang samenika karaos lan kainta menika boten sisip kalian menapa yang dados kegadangan persaudaraan sejahtera. Para ibu, para bapak, adik-adik yang saya cintai, persaudaraan setia hati terati adalah organisasi persaudaraan kumpulane pawongan kang netepi jejeke paseduluran, organisasi yang penuh kasih sayang, organisasi yang diantara pemimpin dan yang dipimpin, organisasi yang antar sesama anggota tersambut suasana saling menghormati. Ora ana ketua
sing ora ditresnani anggota. Ora ana sedulur sepuh kang ora katresnani sedulur anom. Benar-benar persaudaraan setia hati terate ini nggula wentah ing babagan rasa tresna asih. Katresnan kala boten winates dumateng para kadang esatrate. Nanging inggih saged sumrambah dumateng sedaya warganing bebrayan gung. Pramila Ibu Bapak, sayektos menawi ing Kecamatan Paci kathah para kadang, para adi kawula ngantos mboten saged netepi menawi dados dawuhing dados ajaraning persaudaraan esatrate mboten kok kabeh elek. Setunggal kalih panjen wonten pimpinan esatrate mboten selak. Ning sayektos ingkang makaten kala krana di luar kemampuan. Ning sayektos menapa ingkang karengkuh para kadang sepuh supados para adi menika saged netepi jiwa sinatrio ingkang saged nindakaken menapa ingkang dados piwucaling esatrate kaprawiran lan kautaman. Ora mung bondo kendel lan wani, ning uga duwe rasa tanggung jawab. Kendel tanpa hitungan niku jenenge ngawur, kudune kendel nganggo perhitungan niku jenenge wani. Nanging menapa ingkang kala sampun saged katindakaken para adi salebeting pambuka acara wontenipun adik cilik-cilik sing wis prigel lan trampil nindakaken pencak silat. Menika mboten kabimbing supados pinter gelut, mboten kabimbing supados dadi bocah sing mangsa kala cerah congkrah karo kanca dadi gegeran, mboten. Menika namung sayektos rono supados para adi menika anggadhahi rasa kapitayan diri. Bebuden luhur menika betahaken syarat wontenipun kemampuan melindungi diri sendiri sehingga bisa melindungi orang lain. Yen to esatrate nembe saged sae tumrap esatrate bebudanipun dereng luhur. Sayektos bebudan sampun luhur menawi kabisan ingkang sampun kageladi menika saged piguna lan manfaat tumrap warga masyarakat. Ibu bapak dalah para adi, sampeyan kabeh kudu iso netepi apa kang dadi dawuh esatrate, sampeyan kabeh kudu iso netepi apa kang dawuhane kang dawuhake Ketua Ranting Paci. Esatrate sugih katresnan, esatrate ora ndhe mungsuh, esatrate ora memungsuhan. Kita tidak pernah melihat banyaknya perguruan itu merupakan kesempatan adanya permusuhan. Justru banyaknya perguruan pencak silat adalah merupakan pengejawantahan betapa bangsa ini kaya akan budaya. Kados ingkang mangke kagelar dening Ki Tantut Sutanto. Menika inggih namung salah satunggaling budaya bangsa. Keluarga Gung persaudaraan esatrate nyadari mangsa kala Jepang duwe karate, mangsa kala dulur-dulur Cina anggadhahi kungfu, bangsa Indonesia inggih nggadhahi bela diri nasional ingkang kawastanan pencak silat. Pramila
Kalau keluarga besar pencak silat congkrah niku rak padha karo ngelek-ngelek warisan mbah-mbahe dhewe. Pramila satrate mboten wulang-wuruk congkrah. Satrate mboten wulang-wuruk kabencen. Satrate mucalipun katresnan. Mugia para ibu lan bapak menawa dene mbok bilih setunggal kalih sederek-sederek kawula saking perguruan sanes rawuh menika ingkang dadosaken pepuntoning satrate agar pencak silat benar-benar menjadi identitas nasional. Pencak silat menjadi penunjuk bahwa itu bela diri bangsa Indonesia. Menawi wonten pagelaran wayang kulit, mbok bilih saindenging jagat nggih namung wonten ing Indonesia, khususipun Jawa. Khususipun Bali nggih wonten, Sunda nggih wonten. Awit menika saestu srana para sepuh paring panuntun, paring nasihat dumateng para muda supados salebeting bebrayan boten nilaraken babagan kaprawiran lan kautaman. Nah menika jumbuh kalian menapa ingkang kagayuh dening persaudaraan satrate ingkang yetosipun ikut membentuk manusia berbudi luhur, tahu benar dan salah, serta bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa. Ingkang kula matur, budi luhur niku mboten becik kanggo awake dhewe, ning becik kanggo liyan. Tahu benar dan salah menika wasipun isen-isen donya mesti nanane mung loro. Bener kalawan salah. Mongso kalono salah ayo disingkri, mongso kalono bener ayo katindakake. Menika paugeran ingkang sampun tumanduk wonten ing bab persaudaraan satrate. Ewadene ibu bapak ingkang kula hormati, kok wonten setunggal kalih adik-adik kawula ingkang tasih kilap. Setunggal kalih awit sampun ngantos gebiyah-uyah padha asine. Setunggal kalih adik-adik kawula ingkang dereng saged netepi piwucal ing satrate, panjenengan kula aturi kersa paring pangandikan. Dawuh kemawon dhateng para kadang pengurus ranting pace ingkang kapandhegane adi kawula paiti sarjana sosial utawi paring dawuh dumateng Harsono. Kawula kebak ing raos syukur lan agunging panuwun yen ta wonten ibu bapak sederek ingkang saged paring panginget Pak Harsono cah satrate kurang ajar, Pak Harsono cah satrate gelutan. Kula seneng. Nanging nggih panyuwun kula temen. Awit nate cah satrate dulang apa karo Pak Harsono. Kok senengane gelutan. Ternyata sing gelut dudu cah satrate. Mung pokoke anggere nganggo klambi ireng ini semua pencak silat bajunya hitam kecuali dulur-dulur perisai diri, dulur-dulur tapak suci. Kok peh ireng mesti satrate mboten. Sakniki sedaya anggota IPSI ada semacam kewajiban untuk menyesuaikan seragam berlatihnya dengan seragam yang disepakati IPSI. Cemeng. Lah cemeng menawa mboten kok terus rereget mboten. Rumangsa reget ning pengen resik. Rumangsa bodho ning pengen pinter. Dados mboten kok ireng kuwi peteng, ireng kuwi gelap, berarti iki ajaran kang peteng, ajaran kang gelap, mboten mekaten. Wong niku rak apik-apik wong mung sekolah pinter ning rumangsa bodho. Nek bodho rumangsa pinter ku ndadekne rusaking bebrayan. Ning nek pinter rumangsa bodho wong ora gumendul, ora hadigang, hadigung napa insyaallah bebrayanipun tentrem ayem. Mongko menika sesanti wonten ing satrate. Sumehing ulat amadangi jagat
tentrem ayem marganing rahayu. Dados menika saestu mboten kok Harsono mergo ketua cabang ngecap mboten. Kula matur menapa wontenipun. Pramila Ibu Bapak, yen to kawula sampun ngudi sederek-sederek kula nggih sampun ikhtiar taksih dereng kasil nyuwun pambiyantu saking panjenengan sami mugia anggen kula sesuluh dumateng adadi kawula supados netepi wajibing warga masyarakat, wajibing warga SH Trate menika leres-leres saged kalaksanan kanthi sae. Maka tenugi inggih gegadengan silaturahim menika salebeting swasana halal bihalal kepareng kawula atas nama pribadi, atas nama ketua cabang, atas nama sedaya warga lan pengurus cabang ngaturaken sugeng Riyadi Fitri nyuwun agunging sih pangaksami tumrap sedaya kilap lan sumangga ing salajengipun kita netepi ngedoi barang salah, netepi nindakne barang bener. Mugia krana pandonganing para alim kita saged nindakaken bebrayan ingkang langkung sae lan nyengkuyung menapa dados program-program pemerintahan dari satu negara demokrasi. Sebelum saya kiri, saya ingin ingatkan kepada adik-adik saya sing cacai akeh dan juga adik-adik saya para kepala desa yang rawuh. Mosok sak pace kok meh kabeh kepala desa. Saiki karek pace kudu iso apik, kudu iso luweh rancak pembangunane, kudu iso luweh tentrem bebrayane. Saged atur pisungsun dumateng menapa ingkang dados tugas lan kewajibaning para bapak ingkang lenggah wonten ing Kepolisian Republik Indonesia. Pemilu kada Gubernur Jawa Timur badhe kalaksanan ing wulan Agustus menika. Jangan sampai hanya karena beda dukungan, beda pilihan, dredah. Dredah itu mengkhianati ajaran persaudaraan, guyub rukun. Bisa berbeda, tetapi persaudaraan SH Trate adanya guyub rukun. Maka tenugi ing tembe sak ngajengipun ada pemilu legislatif wonten pemilu presiden lan sak piturutipun sampun ngantos ngrusak kaguyub rukunaning warga SH Trate khususipun warga masyarakat bangsa Indonesia umumipun. Ing wusana makaten atur kawula kula sampun nembung dhateng Mas Ketua Ranting keparenga acara silaturahmi menika inggih kapratandani wontenipun sambung persaudaraan. Mas Leli Ketua Ranting Luyu siap. Adik sekalian yang saya cintai, sagunging para lenggah, makaten ingkang saged kawula aturaken nyuwun agunging Sih Samudra pangaksami yen ta wonten cicir cawet atur kawula lan kepareng kawula sesanti selama matahari masih bersinar, selama bumi masih dihuni manusia, selama itu pula atas ridho Allah persaudaraan setia hati Trate tetap kekal abadi jaya selamanya, amin. Makaten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalajengaken solo spell. Nggih. Permintaanipun Kang Mas Harsono, Mas Puji kasuwun-suwun.
Kadang yoga kurang sigrak sedikit. Kang Mas Paino, siap? Mas Bambang, siap. Yes, Sun. Sasampunipun Kang Mas Puji Solo Spell kalajengaken sabung persaudaraan. Mas Nur Taji siap mriki? Nggih. Nggih. Nyuwun sewu dumateng Kadang Yoga mengke sampunipun nyuwun sampak songo. Minggahipun Kang Mas Bambang Munawar kairingi gending sampak songo receh. Sumangga Kang Mas. Sambung Mas Puji. Sampai tong mriku mawon langsung sambung persaudaraan. Kadang Yoga langsung sapak songo. Kang Mas Paino. Mas Santoso. Boten langsung tasik bukaan. Alenging panging panggalih datan paget yen nyuwun panguwasaning jiwang murbaing dumadi. Muga-muga persaudaraan setia hati trate tansah antuk pepayung saking jiwang murbaing dumadi. Semoga cukup Kang Mas Paino, Mas Puji, Mas Bambang tetap teng mriku, Mas Puji mandap. Mas Santoso, gak cedek kene Mas, ku samarku melayu sampean ku. Cukup Mas Bambang mandap, Mas Santoso. Kadang yo nuwun kemudo. Ing mangke sakman Kang Mas Paino kula suwun Kang Mas Paidi sawega ing diri.
Mas Nur Taji siap? Ing samangke mandhapipun panjenenganipun Kang Mas Santoso kasusul panjenenganipun Kang Mas Nur Taji. Cukup. Cukup. Sesampun nunukan panjenenganipun Kang Raspaidi kalian Kang Nur Taji tondo rampungipun sambung persaudaraan karena wedal sampun dalu. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para Kang Mas, adik-adik sekalian, warga persaudaraan Setiati Terate beserta bapak-bapak dan para undangan yang kami hormati, marilah acara yang sangat berbahagia pada malam hari ini kita akhiri dengan berdoa bersama. Mudah-mudahan pelaksanaan temu kadang dan halal bihalal persaudaraan Setiati Terate Ranting Pace ini dalam gelar wayang pada malam hari ini dapat terlaksana dengan baik, lancar dan sukses atas ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Liridhallahi taala bisyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdas sakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhikal karim wa adimi sultani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna afwa wal afiyatah wal mu'afadah da'ima fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma ja'alhu wal faujan bil jannah wa amalan syalikan maqbulan wa tijaratan lan taburun wa alima ma fi sudur wa akhrijna ya Allah minad dhulumati ilan nur. Allahumma qani'na bima razaqtana wa barik lana fima ataitana wa qlub ala kulli ghaibatin lana minka bi khair. Allahumma la tataklana fi maqamina hadatan ban ila ghafartah wala aiban ila satartah wala hamman ila farajatah wala hajatan min khawaijid dunya wal akhirah. Allahumma ya Rahman ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Allahumma ya Aziz ya Ghafar ya Sami'u ya Basir ya Mubdi'u ya Khaliq bi rahmatika ya Arhamar Rahimin. Allahumma khususon hajati
persaudaraan setia hati teratir ranting pace, manfaat masalahka fitini wad dunya wal akhirah. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rabbana innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adimas Ki Tantut Sutanto ing rikala dengan menika kawula aturaken gunungan saperlu kangge hanggelar wontenipun pakeliran wayang kulit dalu atas sarananing tuntunan dalah tontonan tumrap adadi kula para warga SH Trate dalah warganing masyarakat Kecamatan Pace. Kasumanggaken kanthi nglesanaken bismillahirrahmanirrahim kala aturaken wontenipun gunungan katur. Pengumuman dumateng sedaya warga persaudaraan setia hati Trate ingkang ngersakaken hidangan, monggo menika wonten warung gratis untuk semua warga persaudaraan setia hati Trate. Menika wonten bakso, mie ayam, nasi pecel, kerupuk sambel. Sumangga dinikmati.